lenglang rambang ningkang sasangka wayahnya wayahnya kang lagya lumara mangrenggolareng puriti yakti ono sing manto aku kaya sekaring siswa tangen surya dening Allah mempur saking sariro sang sekareng narendra suksmenala sedya asmara dewa dewataning suksmeng nala sampun pinus
mati pio tepio sang moto nganti kalon Ngastina Maha Prabu Duryudana den kepareng antika kene duh yayi duh yayi Harya Sina Kelisan jujuk dayang Drono Sinawang saking mantra wapya rebusananira Lir Surya Wetalira saking jroning calane di Sumerut sirating Raditya Toto Pitono Rambuka purwakaning carita-caritane kang ringgit purwa Purwanira cerma tegese walulang tinatah sinungging rineka jalma Jamanira para wali olah mangolah reng agama agemaning budi luhur kelir ginelar pindane jagat gumelar gelare awarna putih putih kang mengku rasa suci tegese jagat asipat suci datan kelepetan kelawan dosa hananing dosa marga saka pokal budine manungsa blencong minangka pepadhang pindhane obaring jagat surya candra miang kartika gedha keprak ibarat keketeking jantung pradangga gendhing lan tembang minangka gambaraning urip bungah kelawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang Om wayang werdine gambaraning urip lair lan batin
ana becik bener lan luput. Pramila gambaran ing carita sedalu yekti amung loro, yaiku ala kelawan becik. Kang becik tinulato ingkang ala sing kirana, sapa kang bisiki ala ing kono wahyune kang bakal sirna. Sirnane wayang rampung kukut lembu ing kotak tanpa beda, kaya manungsa uga mangkono. Hamung bidane yen wayang wis manjing kotak sisuk bisa dienggo meneh. Nanging yen to manungsa wis manjing kotak, yekti bakal antuk pengadilan suci saka ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Ngunduh wayang pakarti utawa ngunduh panggawening urip. Liding dongeng ya ing kono mau manungsa bakal mangerteni. Lamun to derajat pangkat bondo donya iku ora aji. Ingkang aji amung amal soleh lan pakarti kang murakabi mring sesami. Hanenggih pundita ingkang kaiku adi dosa purwa. Iku sawiji adine luwih dosa 10 purwa wiwitan. Nadyan kathah titeng jawata ingkang kasonganing akasa sinangging pertiwi kinabit samudra laya parandene ingkang kathah sami anggana raras parandene datan kaya ingkang ginebit hanenggih ateging praja Ngastina ya Hastina pura nenggih sinebat praja Gajah Hoyo liman benawi yen awasta negari Guru Janggala. Pramila sinebat Hastina karana dukunane Sang Hastimurti inggih Prabu Hastiprabo ingkang kepareng yasa negari Gajah Hoyo dadya penget lamun duwe ingune tilas kedhatoning Dwirada Prabu Gajah Sura ingkang dipuntelokaken Sang Resi Palasara liman benawi mengkuwerdi ngung kang samudra gisi ing bandar kang sinung pratima pinetha Gajah Anginum Toyo Awastareca Gajah Probo Kayun Guru Janggala dadya kedhatoning bangsa Kuru negari Ngastina dengan cik zaman kencana pindhane warna dwipa binasake punjeling apapak upama bor padhang urubi lamun to gunung dhuwur kukusi yen to kali jero kedunge basan pasaradoh kuncarane adoh kumandangi kuncaraning praja miwah luhuring kawibawan katingal saking kathahing bangsa manca ingkang aliru duta tandha sih ing kekandangan lumadining gesang para kawula samya denatur siang latriyang nglur selur ngupaya boga tan wonten kang anggur watak srei samya den singkur sugih brana samya syukur kelawan rawang sumadulur temah sembodo gesang makmur. Nadyanto para amung tani samya telaten saben hari kuntap makarti lemah kapur samya dinulur padhas suri sambil nebur temah dadi kang sarwa tinandur para dagang samya rumagang bangsa matswa datan kuciwa anggindong jala mideri samudra laya miyasa mina datan po kembo lirmas kintar lampahing palwa hamung kuciwane sang nata ingkang ngasta pusaraning praja Ngastina tansah anggunggung kelawan watak adigang adigung adiguna binasakake banter seneng lancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng natoni negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung ketingal ayem nanging dereng ayem labet para nara praja nayaka miwah kawula kasusilan dianggep dolanan ingkang ginanta gantha muhung swarganing raga anguja kuruping priyangga sinanta ingkang jumeneng nata anyakrawati mbau dendra wonten negari Ngastina mapan wis ana pilah-pilahane lamun to kethek araning pragosa buta pracika diwawa wisik pandhita peparap lamun ratu wenang ajejuluk sang nata jejuluk Prabu Duryudana inggih jejuluk sang Prabu Suyudana Joko Pitono, ya Sang Prabu Kurupati Gendari Suto, Destrastra Siwi, inggih Sang Tri Pamangsa Prabu Duryudana ngasta, pusaraning praja linambaran paugeran wara nenggih Soma Bito Dono Dendro
nanging cacakane maksihku mingsun lirih panguwasa kang kinarya godha seneng sembranan lumuh punggulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang dursila watak candhala anyarengi mangsa kasada windu sancaya tenengeran wuku prang bakat anggara kang arimagut tambunawa sang nata parang miya siniwaka lenggah dampar sinu setya semek babut warni sindura ingkang rinendo benang mas ing madya sinungging sekar pinetra cepaka mulya lah sinenta punika ingkang kepareng caket denira mangarsa anenggi sipating brahmana kinarya guru nadinira para Kurawa apeparap sang resi Widarba pandita kliyang kabur kanginan yek nanging yekti bangkit digdaya sekti mandra guna tan kantun warangka dalem pati Arya Trigongso ya sang Harya Suman mewah nampi praptanipun saking prakadang Brata Pandhawa Prabu Puntadewa Raden Haryawerkudara Raden Harjuna tatan kantun nata agung mandura kinarya pangesu ing para Kurawa wis sebo caos ngarsani Sri Buminata mewah besawanira nujum ngastina guru nadining Pandhawa mewah Kurawa sang penemban Durna ya sang Dayang Kumbayana kacena nalika semana Sri Buminata ngastina wis ngrasuk busana keprabun daya-daya wedharing pangandika ingkang arsa kawiyos hamimbu yasri senening pasiwakan stinggil praja ngastina Thank you.
mangkono ngelmu sanyoto sanyatane mung weh rasa ping ati bunga ing arancu sugeng tias yen ten ino ora koyo si pengung anggongku merunggu dino dino ngremehke padane
prantine paksoku maki jagat raja dewaku wayah bathara jagat puji syukur ngarsaning yang agung kalenggan iki panjenenganing sun bisa ngadani upacara pasewakan agung jroning stinggil praja ngestina kanthi widodo kalis ing rubeda paman trigongso paman Arya Sengkuni kawula wonten paringan dawuh nggih anak prabu Miji dumateng pisuwanipun ingkang Bapa Plasa jenar anak Prabu Jaka Pitana. Kaprayogaken anggen pakeniro lenggah paman. Hayo kongsi pegating kaprayitnan sawanci-wanci wonten pandangu saking maniro sampun ngantos kacipuan anggen maniro nampi paman paman Trigongso. Kawula nak inggih ngestaken dawuh anak prabu Duryudana. Bapa penemban Widarbo kasekecakaken anggen paduka lenggah wonten ing stinggil negari Ngastina salebeting pasiwakan agung menika bapa penemban Widarbo. Oh jagat wesesaning Bathara. Ongilahe ngastuna mesti dam sekaring bawana langgeng. Iya ngger. Angger Prabu Jaka Pitana ya wis ora kurang prayoga. Lenggahipun bapa nderekake panjenenganmu anggone miyos siniwaka sineba sanggyaning para Narapraja Nayaka sartane Wadyabala. Kang Prayitna sartane aja tinggal ing kamprayitnan. Anak Prabu Nuninggi dateng sendiko Bobo Resi Widarbo kadang kulo yayi ingkeng sangat kulo tresnani yayi Prabu Punto Dewa yayi katran sekan pono krami rawi pun wadreng negari Ngastina yayi Darmo Kesumo kulo nok Nuninggi Kanjeng Koko Prabu awit saking berkah sarto pangestunipun Koko Prabu Duryudana sakadang widodo lampah kula wingking saking praja Ngamarta rumaos carem sarta marem rasing manah kula Koko Prabu dupi sampun dumugi wonten ing praja paduka ing Ngastina bingahing manah datan kenging ginantha nyumurupi samarnining pepasren miwah rerengganing kita raja ingkang saya dangu saya asri amimbui kaindahan sarta edi peni kawontenaning praja paduka ing Ngastina menika Koko Prabu saya nglam-lami lamuntori naos tansah kadulu gumantil padoning netra Koko Prabu pramila keparengna ingkang rayi najanto namung sak garing songsong negari kula ing Ngamarta keparenga ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu Duryudana. Wah sampun kelajeng-lajeng angin paduka ngalembono kalian kawontenaning praja Ngastina iih menawi puji astuti kaparingaken dumateng ingkang raka ing negari Ngastina kula tampi kanthi sukurnaning manah kula yayi dawao sami-sami monggo yayi kula aturi lenggah ing langkung prayogi sampun wigih sarta hareringa yayi Prabu Darmo Kesumo kula nuningi sampun mboten kirang prayogi sawanipun ingkang rayi Koko Prabu Jaka Pitana
babunden kulo ingin tentan sah kulo derei sabdo pangandikanipun rinten pantareng ratri koko prabu bolodewo katuran sekan ponokrami rawipun watering projo ngestino koko prabu bolodewo weh latala jagadewo bator kadang kulo yayi awet saking pamujinipun yayi prabu duryudono mewah poro kadang kurowo lampeng kengroko wiking saking negari manduro prateng projo potuko yang ngestino meniko tansah ginanjar ing suko basuki sarening pun kakang sampun prateng ngarsanipun yayi prabu duryudono keparang noing kengroko manduro ngaturakan puja stuti saugi kunjuk sandep podo mewantu-wantu yayi kadang kulo yayi nggih kula tampi kentelo sami-sami monggo katuran lenggah kanthi prayogi kawa Prabu Baladewa sampun datang kirang prayogi swanipun ingkang raka ing Mandura Yayi Prabu Duryudana paman pendhita Durna semanten ugi katuran kasugengan rawuhipun sarta kasekecakna anggen paduka lenggah gandhek blekuduk manyar-manyar selikur dina kamanaka pulungana Ali luku suwaluh gembong cobret manyar gandhus olontara putune Ki Ageng Sela kula nuwun inggih ngeran anak prabu datang kirang ing sangkara-kara sawanipun ingkang bapa saking Sukalima dumugi wonten ing praja paduka ing Ngastina menika mboten langkung ingkang bapa ngaturaken puji astuti mugi kunjuk sandhap padhanipun Angger Duryudana Angger kula tampi kendelo sami-sami mimbono katentremaning praja Ngastina pamandurna nggih sareng-sareng anggenipun memuji anak prabu kadhangipun kakang wong gagah wong jarut Yayi Werkudara Raharjo pratamu ana ing praja Ngastina Yayi Dimas Werkudara Duryudana kakang guyu awit sinembuh pengayomaning Jawata lan berkah pangestune Duryudana kakangku sowanku haning praja Ngastina ora mangke rubido sawiji apa anggone nderekake lembarep basaku tampanono Duryudana kakangku yoyo yayi ndak tampa kanthi syukur naning penggalipun kakang mimbono bawa leksono anggone kekadangan antarane Pandhawa lan Kurawa prayogakno anggone rasowan yayi Yayi Werkudara wis ora kurang prayoga sowanku ana ngarsane Duryudana kakangku Dimas Janaka semono uga kanthi raharja sowanira ngarsanipun kakang yayi panengah lonok-lonok nenggih koko prabu awit saking berkah sarta pangestunipun koko prabu Duryudana widodo sowan kula nderekaken kadang-kadang kula werda mboten langkung ingkang rayi ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk sandhap podo mawantu-wantu koko prabu Duryudana wayu tak tampa gawe lejar penggalipun kakang yayi Paman Trihongso lan wonten paring dawuh anak prabu menapa sanggyaning para nayaka mantri bupati manggalaning prajurit tamtamaning praja samya sowan sedaya kalenggan menika paman lan inggih sanggyaning para nayaka tuwin manggalaning praja mantri bupati sak panunggalanipun tumenggung penewu bekel sedaya mbeberepok sarta lampit ngestu padha dawuh timbalan paduka anak Prabu Duryudana ing ari kalenggan menika nggir pramila sumangga daya-daya kawedharna menapa ing dados gatining sedya paduka ngawontenaken pasewakan agung kathik beneh kalian padatan ngaturi rawuhipun para kadang paduka Mrata Pandhawa nggir anak Prabu Duryudana nggih mekaten Paman Arya Trigongso menon inggih koko prabu kepareng tadah deduko kalenggan meniko koko prabu poduko nimbali poro kadang-kadang Mrata Pandhawa
mengkuwi gatos ingkang kados pundi dene rumaos benget raos ing manahipun ingkang rayi nampi nawala ingkang atkala semanten dipun sowanaken dening gandhek sakembaran kalenggan menika kadereng kasuwun sowan wonten ing negari Ngastina sumangga Paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana ambabaro menapa ing dados gatining sedya mewah kersa paduka nimbali sagung para kadang broto Pandhawa Koko Prabu Hong Hamurwani gatining carita carita ratri puniki hamba tanedya mulang muruk tan liya mung nedya sumpah lu Sewu diagung pangaksama paduka Yayi Prabu dene paduka sakadang kula suwun rawuh wonten ing negari Ngastina menapa dene Koko Prabu Baladewa kula suwun rawuhipun wonten ing negari Ngastina menika datan wonten sanes kejawi namung kula menika sampun sawetawis dangu rumaos ladyanto bebasan kula menika keplok nanging ngamung kanthi asta setunggal liripun sepaliing jiwa kula menika ical tanpa lari dene gesang kula rumaos dereng jangkep awit saben-saben wonten lampahan kula sakadang Kurawa kalian para Pandhawa amung tansah diya dinia abung tansah memengsahan malah wiwit rikala semanten jaman sami-sami dados siswanipun paman Pendhita Durna Pandhawa kalian Kurawa menika datan nate wonten saenipun datan nate wonten rukunipun pramila sakmenika yayi monggo kita menika sampun sawetawis kapiring yuswa ibarat lampahipun Hyang Pratanggapati menika sampun caket kalian sipun pramila langkung prayogi menawi Pandhawa kalian Kurawa menika sami-sami dandosi anggenipun kekadangan mulih sangsaya sae rukun Maci namadan sih sinisian sesarengan ngrembakakaken damel kuncaraning negari Ngastina tuwin kuncaraning negari Ngamarta Yayi Yayi Prabu Puntadewa Koko Prabu luhur sanget menapa ing dados kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi namung tansah nayugiani menapa ing dados dawuh mewah pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu jer wonten paribasan tirta pinerang sak upaminipun nadyan sipating tirta kaperang mawi sipating dedamel sedinten kaping sewu nang lamun to dedamel menika dipun junjung saking madyaning tirta tartamtu tirta mboten saged pegat nanging badhe pulih kadi wingi uni
mekanten ugi kadanganipun para Pandhawa kalian para Kurawa Kakang Prabu mboten wonten ginanipun samya bentrak sirah regejegan samya rebat kamukten tetilaranipun Kanjeng Eyang Buyut Palasara Kakang Prabu eman-eman sanget kalian ingkang tetilar sarta ingkang nerah nurunaken para Pandhawa kalian para Kurawa Kakang Prabu. Koko Prabu Baladewa kados pundi? Wah. Nah, menika. Menika ingkang kula antu-antu wiwit nalika jaman sepisanan ingkang raka menika minggah jerambah setinggil negari Ngastina Yayi manunggal karyan para kadang Kurawa sagah minangka pangesuing para kadang Kurawa. Milu pancen leres menapa ing dados pengendikanipun paduka kekalih Yayi Duryudana menapa dene Yayi Puntadewa. Menapa to ginanipun rebat kamukten? Ginanipun menapa? Bebasan to. Kita menika tumitah wonten ing ngalam bebrayan kadunungan pangkat derajat menika namung sampiran senajan to sukma menika namung titipan utawi gaduan bondo dunya menika namung titipan wekasan menawi menungso menika telas tulisipun badhe wangsul wonten ngayunan ngayunan dalem Gusti ing murbing dumadi mila Yayi mboten wonten ginanipun abentrak sirah regejegan pados leresipun piyambak-piyambak antawisipun para Pandhawa kalian para Kurawa prayogi kalenggan menika ugi monggo dipun pungkasi dipun upadi sarana murih rukunipun Pandhawa kalian Kurawa Yayi Prabu Duryudana. Wah nggih paman Durna kadiparan. Menawi pun bapa ngaten nggih. Dipun wastani Nayogyani nggih, Nayogyani. Menawi ingkang bapa Nayogyani menika nggih tasih wonten perkawis ingkang ganjel wonten manahipun ingkang bapa. Awit menapa? Wiwit rumiyin jaman dados murid kula utawi siswa kula, Pandhawa kalian Kurawa menika perkawis sekedhik kemawon mangke dados daredak. Kula menika sampun mboten kirang-kirang to, Nger. Anggen kula maringi pangertosan anggel kula nuturi kalian anak-anak kula Pandhawa menapa dene Kurawa. Menapa malih antawisipun Werkudara kalian Dursasana menika? Namung perkawis nglinting wujud kemawon dados regejegan. Apa ya lumrah jroning pamulangan kok do rebutan garet karo klembak. Menapa malih citraksi? Citraksi menika menami kalian nekula menawi dipentingali ngaten nggih kadang-kadang menika nggih nernyuhaken sanget nekula mboten beto udeng nggih dipun ambili kadhanipun citraksi citraksi trima namung iket-iketan kesuwel-kesuwel dipun sukani mundo lan lemper citraksi mboten mawi mboten beto nyamping nggih kelampah sarungipun nekula menika dipun sukakaken citraksi matrimah piyambakipun ngangge biru piyambak kados bintang tamunipun ngaten menika kamangka menawi pinuju sami ngleremaken raos ngleremaken salira lerem sami wonten ing pamiyatan menika nggih citraksi kalian nekula menika sok kekep-kekepang kala wau dalu kemawon citraksinipun menika sanjang kalian kula menawi nembe dipun keloni ngaten. Nggih. Nggih. Ngoten niku nek do ngapik, ning nek do ngala, pah piye sampun. Namung perkawis soran kemawon dados daredah mboten rampung saengga sepriki, Nger. Perkawis soran kepripun tawane gondel? Nika, cah gemblung Durmagati nika. Anggepe para Kurawa niku wis do kampiun kabeh, Pandhawa ya wis do pinter kabeh.
maton buka mawon kancane dok pating celili. Malah Durmogati gembik lingang serok-serok akele nabuh. Ning nek Durmogati ngaten menika, sinareng rampung sak suwing gongso menika. Ditakoni apa ta iki mau? Dora ngerti dheke. Ngaten menika menawi Durmogati. Kiki sing jenengane Kusuma Yuda. Taran iki nek do ngerti ngaten. Remen menawi kanca utawi kadang menika sami nandang jintraka, kewirangan menika remen ngaten. Nangge, ngaten. Nangge. Kula ngantos bingung, ngantos cumleng. Ngrasakaken antawisipun Pandhawa kalian Kurawa anggenipun sami memengsahan kok. Terus menerus. Ya ampun tenan kok. Nanging menawi Titi Wanci menika kok badhe sami wawah. Wawah niku napa? Wawah niku api-api angaten, do tentrem, damai, ngaten. Kula sangat anggenipun remen kan anak Prabu. Nggih. Dimas Werkudara kepiye? Wah. Yen aku mono manut kelawan ngendikane lembarep kakangku. Awit mbarep kakangku minangka gantine wong atuaku Pandhu. Sak sabdane, sak pengendikane bakal tak istokake Duryudana kakangku. Jlamprong adiku kepiye? Kula nuningi nderek kersanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi to sedaya sampun sarujuk kalenggan menika Koko Prabu, Koko Prabu Puntadewa. Kula wonten dawuh. Ya Koko Prabu, kalenggan menika wonten lilaning penggalih paduka. Monggo sesarengan samyo nglebur kalepatanipun Pandhawa kalian Kurawa. Kanthi sami hangang nglungaken jonggo nilingaken karna mundi sabdo miwah dawuh-dawuhipun guru nadi kula dwija kula ingkang katempen kewala rawuh wonten ing negari Ngastina awit bebasan dewa sampun nedhakaken sipating jalma linuwih linangkung ingkang saged damel tentreming kawontenan inggih langkung-langkung kawontenaning para Pandhawa kalian para Kurawa. Yayi, Yayi Puntadewa. Nun sewu Koko Prabu. Lajeng dwija inggal wonten ing negari Ngastina menika sinten? Datan wonten sanes kejawi menamung bapa begawan Widarba. Inggih lenggah wonten ing sakiring kula menika. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Pramila kula sumanggaken wekdal sak cekapipun bapa begawan bapa Resi Widarba minangka paring pangandikan tumrap kalian siswa-siswa paduka ingkang kalenggahan menika sampun samya pepakan wonten ing negari Ngastina bapa Resi Widarba. Astunama Sidam. Ong bawana langgeng. Iya nggih anak Prabu. Nedha nrimo awit saka sih palimirmamu. Mengkene ya Prabu Puntadewa Werkudara sarta Janaka inggih kula wonten paring dawuh. Dawuh mopo Resi Widarba? Kula wonten dawuh Sang Penemban. Mula pancen bener apa ingkang dadi pengendikane Angger Duryudana? Pandhawa kelawan Kurawa kuwi wis cukup anggone padha regejegan bentak sirah rebut kamukten. Awit apa lamun putra wayah ora rukun pepunden rumuhun ingkang wis surut kasih dan jati manjing alam panancat suci ora bakal tinampa ngersaning Gusti. Inggih mekaten. Iya mula Pandhawa kelawan Kurawa kabeh tak jaluk ngiklasake penggalihe lalek nolelangkon ingkang dumadi duke nguni ora usah metani lupute siji lan sijine. Ayo bebarengan padha ambuka. Ambuka lelakon anyar kanthi pawadan ikhlas lan suci ning ati. Angger Duryudana saguh apa ora? Iye kula sagah. Prabu Puntadewa saguh apa ora? Inggih kula sagah. Sawise mengkono jeneng kowe sira kabeh
ora bakal tak anggap mantra-mantra kaya wong liya, nanging tak anggap kaya atma jago dhewe. Jering samengko sipating bapa kelawan putra. Mono wajibe paring dedana, ya dedana awujud apa wae. Anak Prabu Duryudana ngersakake apa saka pun bapa ngger anak Prabu bakal ndak paringake sakwutuhe jiwa raganipun bapa marang anak-anakku Pandhawa lan Kurawa mengkene. Nggih. Menawi kula bareng badhe nyuwun langkenging kamulyan sarta kawibawan ngantos dumugi tedhak turun kula bapa penemban Widarba. Oh. Kuwi perkara gampang. Langgenging kamulyan kawibawan nganti sak putra wayahmu. Inggih. Angger punta dewa kagungan pamundhut apa saka ngersanipun bapa? Inggih. Keparengna kula nyuwun wedaring pustaka Kalimasada Samak Mustaka Jamus ingkang minangka lambang kajayaning para kadang Brata Pandhawa sarta pusaka jimatipun para kadang Pandhawa bapa, bapa Resi Widarba. Oh, Kalimasada. Inggih. Kuwi yo gampang. Kalimasada mengko bakal tak wedharake. Inggih. Werkudara kowe njaluk apa, Nger? Werkudara. Aku kepingin nyuwun wedaring sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu kuwi kepiye? Moro gage wedharna marang aku. Aku kepingin mangerteni bapa penemban Widarba. Oh, ngono. Iya. Sastra Jendra hayuning rat pangruwating diyu. Yo, ya ya ya. Janakane sisan kae arep nyuwun apa? Inggih. Kula nyuwun wedaring sejatosing priya lan wanita bapa penemban. Sejatining priya lan wanita ginen medharake. Inggih mekaten. Wah. Wis kaplak isih. Pengen ngerti wedhari sejatine priya lan wanita. Rumangsane bojone kuwi wis pirang-pirang, lha kok isih arep ngudi kaya ngono wae kuwi nalare kepiye, jamprong? Inggih. Kula kepareng badhe mulyakaken garwa-garwa Madukara Kakang Mas kanthi mangertosi sejatosing priya lan wanita. Ora wurungu mengko bojomu manak meneh yen kowe wis ngerti wedhari sejatining priya lan wanita. Wis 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 Sangger Werkudara, adimu Janaka aja kok penet-penet kaya ngono. Iki Janaka iki nganten anyar ngono, nganten anyar meneh ngono. Nggih. Durna bapakku ya. Iya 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 iya. Lah, mingkari siji saiki. Kantun setunggal kados pundi bapa penemban? Kari siji Narendra Mandura Prabu Baladewa. Baladewa, kowe arep njaluk apa? Kowe kepengin mangerti perkara apa saka ngersaku? Oh, Jagat Dewa Bathara. Kowe takon karo aku? Lho, lah iya aku takon karo kowe, kowe kepengin nyuwun apa saka aku? Wah. Pendhita ki nek rupane cipris kaya ngono kuwi mesti ora gablek apa-apa. Mula aku trimo ora njaluk apa-apa saka kowe. Ora njaluk apa-apa kepiye? Aku mengko dhisik tak keri-keri wae. Yen kadang-kadang Pandhawa iki wis kabeh warata kang dikersakake ingkang disuwun. Kabeh kadang-kadang Brata Pandhawa wis kok paringake nembe Baladewa ing bakal nyuwun utawa jejaluk kelawan Resi Widarba. Sengkuni kepiye? Ben kersane. Manjane kok sok keri-kerinan ngaten. Napa-napa niku sok ngeri-ngeri. Perkara keri ya terus ora ngerti nggone, ilang kesasar jane ting pring apus kok tekan pring surat barang niku nggih pun resiko tanggung piyambak rak ngaten. Oh ngono. Nggih.
Nanging ini jengger anak-anakku kabeh Duryudana Punta Dewa Werkudara Janaka rukuning Pandhawa kelawan Kurawa iki mengko bakal mahanani owah-owahaning jangka ya kuwi jangkaning jagat perang gedhe ingkang angka papat sinebutake Bratayuda Jaya Binangun. Nggih. Inggih. Bapa Penemban. Mula saka kuwi ora enteng pitukane sarta tumbale. Tumbalipun menapa? Pitumbasanipun menapa Bapa Penemban? Pandhawa Kurawa kuwi kudu nganakake prajanjen yen to saguh padha rukun. Kuwi ingkang sepisan. Iye, kula janji. Inggih, kula ugi janji. Badhe kula tuhoni menawi badhe tansah rukun kalian para kadang Kurawa. Ya, bagus. Ingkang kaping pindho, Bratayuda kudu diwurungake wiwit dina iki. Inggih kula sagah. Nah, ingkang kaping telu tumbal rukuning Pandhawa kelawan Kurawa. Ora ana liya ingkang sepisan jejering titah utawa menungso ingkang ulese ireng cemani. Menungso ireng cemani kuwi kudu dipragat tugel gulune. Awit menungso ireng cemani kuwi mau ingkang jalari cengkaing rasa antaraning Pandhawa kelawan Kurawa. Mekaten. Inggih mekaten Sang Penemban. Iya. Menungso ireng cemani kuwi mau ana ingkang angon. Lah ingkang angon menika. Ingkang angon kuwi wujute wong boga sampir. Lamun to menungso ireng cemani lan wong boga sampir mau wis kelakon tekan negara Ngastina, banjur tak sirnakake loro-lorone samengko mesti kelakon wurung Bratayuda Jaya Binangun Pandhawa lan Kurawa bisa rukun nganti besok trah tumerah run temurun ger anak Prabu Duryudana. Sang Bala Dewa Narpati Miyang Nareswara Kresna pemulat mengsaira gemiat srudin nyumuwus sugal pangandikanira ngasta triguru maha sekti katulu kaya sima anabda Sri Kresna memalat si Hei Pendhita Genthong Umas ora sembodo karo jubahmu ingkang gedhabiah ora sembodo karo sorbanmu ingkang kanggo betu-betan sirah aku tak takon karo kowe aku tak takon karo kowe Maragage Wangsulana. Lho. Kosek Prabu Baladewa. Lah kok dadi kowe sugal anggonmu nyerabani kelawan aku kuwi aku luput apa? Nah, kaya ngene iki jeneng menungso. Lupute kok kempit kok indit nanging kowe ora krasa. Malah kowe weruh kelawan alaning liyan kang kok sebutake menungso ireng cemani kelawan wong boga sampir mau. Saiki aku tak takon lupute wong ireng cemani karo wong boga sampir kuwi mau apa tumrape para Pandhawa karo para Kurawa? Kok kowe bisa nyebut yen to kuwi punjere kang ndadekake ora rukun antarané Pandhawa karo Kurawa? Maragage ngucapo kanthi wijang. Oh, ngono Prabu Baladewa. Ya. Ngene-ngene ya. Sejatine wong ireng cemani kelawan wong boga sampir kuwi mau seneng rekodaya lan adu-adu murih cengkaing Pandhawa lan Kurawa
Morogage, Morogage, eling-elingen. Werkudara nalika semana tau didu karo Dursasana. Banjur Janaka tau didu karo Jayajatra. Gathotkaca didu kelawan Lesmana Mandrakumara merga rebutan pergiwa. Antarja tau didu karo Aswatama perkara rebutan Dewi Subandari. Kaya ngono kok gurung cetha, kaya ngono kok gurung cetha keluputane wong ireng cemani karo wong boga sampir kuwi mau. Wah, ladalah. Gumun aku gumun. Moro aku gumun karo kowe. Yayi Prabu, kula wonten dawuh. Yayi Prabu Punta Dewa semanten ugi, kula wonten dawuh, oh Prabu. Sampun wonten paugeran sampun wonten. Para mimpuna ingkang ngendikaaken. Paribasanipun ingkang nat lelungi dan ingkang rinonce jroning sekar. Lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate syukur weruh ing hukum lan ngibadah sarta ngirangi. Syukur antuk wong tapa ingkang wis amungkur tan mitang lawan paweweyeng lan. Iku pantes sira guru nono kaki sartane kawruhana. Menika sampun cetha dadi wong milih bapa guru, wong milih pepundhen niku ora mung waton dumuk, ora mung waton nganggep, nanging dipun teliti, dipun tintingi menika tiyang sae menapa tiyang awon. Menika badhe mulyakaken menapa badhe njlomprongaken. Mekaten Yayi. Lho. Lah kok dadi kowe saya duka wong aku kuwi mung bakal ngajab rukune Pandhawa lan Kurawa. Yen nganti perang Bratayuda Jaya binangun.